Halo, assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam. Ayah, ayo di mana itu? Sik leren, Mah. Mosok lupa Kak? Lupa apa lo, Mah? Hari ini Dino Kemis, hari Kamis itu isde malam. Jumat to, Mah. Pinter lah, terus mosok gak enek angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginuk-ginuk ini? Yo enek, tapi ki aku ngetene barang lho manang luar kota. Ngoterne barang. Iya, Ya wes, gak apa-apa lah, ditunda. dan membahagiakan istri apa yo kudu malam jemah ya. Malam apa kan yo iso. Loh tapi kok gak enek suarane motor ya? Sik leren, Mah. Ngopi nang warung. Cik ngopi. Iya, Mah. Bakule ayu rawi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing pentinge kopine lho, ora bakule. Makane, golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak yo padha ae to, Mah. Ya wis lek ngono. Iya, Mah. Hati-hati ya sayang. Iya, sayangku. Mama ojo lali maem ya, bendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi besti sawahnya.